Masyaallah. Sinden apa-apa iki? Niki sinden kok terbelah. mboten. Niki jelmaan gitu. Jelmaan saking Ratu Kidul Pak niki. Ratu Kidul sing ngidul neh kuwi ora. Sinden-sinden iki mboten saged kados Mbak Tuti. Mboten saged. Ya nggih. Mergo niki waras. Senior sih. Di luar saya payu sekali. Ayo ora payu mokal ya gelange gede-gede kaya ngono. Ayo nggih. Tak tinggal Pak Yoyo pakai woh aku. Ayo matur nuwun sik karo Pak Sunardi. Nggih, nuwun sewu Pak Sunardi, kula ngaturaken matur suwun tanpa upami kangge panjenengan. Nggih, teman-teman Madangkara sak kanca sampun diundang wonten mriki. Amin. Kagem menghibur warga Mbulusan. Nggih. Sehat? Alhamdulillah. Tirose kemringet. Alhamdulillah dadak nyok ngono lho, Mbak. Aku dadi grogi. Kula pun jinak, Pak. Oh, jinak. Nggih, jinak sekali, tidak menakutkan. Mbok pilih mangke rada serak nggih saged di. Oh, nggih. Ting-tingane sepinten ya, Mas? Sepi. Nanut. Mboten, Pak. Memang nesmu angu jiwa galing sawon ati kula saged sesandingan kali panjenengan. monggo sekecakaken Pak dirahati Pak mari iki agawe rujite kali Pripun Mas? Kadreder. Diajeng Cahayu. ayo Kakang Mas ayo Enjih sampun kula rayu. Enjih Kakang Mas pripun? Alhamdulillah sondadekno. ketoprak andi ngangge alhamdulillah barang Bloko suta mawon. Bloko Suto Cahayu. Enjih remento sesandingan kali kula. Tak delengi saka sak jabaning regol ketap-ketip ketap-ketip. nggih Sing tenggorokan dadi serak sak nyah dadi mari ya. Oh nggih, berarti kula tombo nggih Pak nggih. Tombo. Biasanya kula niku penyakit lho Pak. Wah. malah ngaku ora Biasanya sing awar kula niku nek mantuk niku malah mumet, meriang, pusing, terus darah tinggi naik. Ana pase iki kerikane iki mung lho. Oh nggih, pripun? nggih Ting ting. nggih Roro apa kang si nadya Pak Yaya. Angkling Darmo karo Setyawati lah kok malah suminten edan iki piye Loh kan ini ceritanya lain Pak Yoyo, lain dari yang lain Pak Yoyo. cerita apa iki Nggih niki ceritane sak senenge dhewe. Diatur sendiri kan saya punya bakat jadi sutradara Pak Yoyo. Oh, iya. Jenengan harus menyadari itu. Oh iya, aku sadar. Cahayu. Ah pripun Kang Mas Agika aku jeluk ayu Pak Yoyo. Muga-muga aku Seweneng atiku Pak Jojo. Encih pripun Kang Mas. Seweneng aku ngene iki. Mbok iki ora kliru milih Cahayu. Encih. Kula ayu nggih Pak nggih. Ayo. Nggih, upama panjenengan gadah garwa
kados kula ngoten rasane ati panjenengan pripun Kang Mas. Akike. Iki nyonyahku iso ora iso turu iki. Jenengan akhirnya sakniki sehat Pak Suradi. Ini sing gendeng malih niki. Bios Mas Yoyo. Nggih. Tintingane sira Mas? Lho niki padha kalih kula to anggere bar omongan tintingane lali. Ngeten iki penyakitnya nular. Mbak Tuti itu menular. Monggo Kang Mas. Hanji, monggo. Tertentu. Tak turun sampune panjenengan kula turuti Kang Mas laksalate sakat asa lakaji nang matyaning jala Ngapunten lho Pak Suradi, enten nggih namung ngeten iki. Pancen pun kula dados pangimpen-impen Mas. Nggih ta. Iya to. Kalau wingi kula eling-eling Mbak Tutik sesuk. Nggih. Kula ngerti sebabe napa jenengan milih Mbak Tuti ya Pak. Mergo lek Mbak Tuti kan genah Bu Suradi mboten cemburu gitu. Sik begini Mas begini. ayo guys. Biasane niku nek sing berduet kalih kula niku pulang niku sawanen. Tom-tomen ketok-ketoken ngoten. Ndek niku enten bayi sing bar kula gendong niku mecicil lho Pak Yoyok mantuk. Kula niku khawatir niki mengke madosi kula. Ngoten lho. Lah nggih Pak Suradi kita bar niki tom-tomen kali Mbak Tuti mboten jenengan Pak. Malah ngomong-ngomong wae. Karo bojoku Pak. Langsung. Semangga Kang Mas. Dilajeng hanji mampa tanpa Pak Suradi, dalem jenengan mboten getun gandrung Tutik ngoten. Lho, mboten getun Mas. Tapi mboten. Gua biasa iki lho Mas. Bingung ngrasake iki kejanjane iki. Cukup kula mawon nggih sing mboten waras nggih jenengan gandrung niku wah pon bungah rasah dikeki apa-apa Pak. Henci to. Pon Iso bleng iso biar iki. Nggih. Temah gawe wujud tresnaku marang sirahmu. Hanja wujudipun apa? Besoke bakal tak paringi
Redono muga-muga dadi pangantep-anteping aku tresna marang sirahmu Diajeng. Kok seneng atiku Kang Mas. Sak menika kula nggih tresna kalih panjenengan. Ampun nganu nggih ngecewakne ati kula nggih Pak nggih. Lho saiki padha tak dereke tak pondok mari candring Taman Sari. Turuk. Ayo dolan ya Pak ya. Ayo golek-golek ya. Muncul meleh Pak. Muncul. Arep golek saweran direwangi gendeng. Tak sembadani dadiya sinden tenar tok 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 tok. Sembah nuwun Mas Toyo, sampun Mas. Sampun. Pak Nardi setenggal atus niku namung anu lho Pak, niki namung panjer lho. Mboten ana niku mangke terus tahun benjang. Pak ampun mriku riyen Pak. Mas. Napa? Iki piye kok? Jenengan lek matutuk-tutuk nih ora mung 100, pekarangan jenengan iso entek musuh niki. Gandeng ana sak jerone njaba regol ana geger. Aku njaluk pamit. Ampun Pak. Kula dereng purun pisah kalih panjenengan. Pripun iki Pak? Kula kok abot lajeng pisah kalih jenengan timbang kula gendeng golek jenengan teng dalu lho Pak. Salaman yo. Salaman. Sembah nuwun Mas Toyo, sembah nuwun matur suwun. Garwane aja gelem keri. Lha iki arep maju perang lek mati piye? Lho bojone kudune ngalang-alangi. Tok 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 tok. Aku melu bela sungkawa Pandhu. Kowe duwe abdi sing setya bekti marang kowe ya kuwi Gandamana nyatane kudu pundhak pugut lelakone teka semene. Ning supaya jejeg adeking ratu kudu tetep ana patih. Gandeng palungguhan patih ri palungguhan iki kotong kira-kira sapa sing wajib ngiseni. Harya Suman ingkang kula tetepaken dados patih wonten negari Ngastina. Aduh, matur nuwun sinuwun. Ayo, metu. Gandamana. Lakon apa iki? Raden Gandamana tek tasih sugeng. Iya. Aku tetep urip. Aku gelem mati yen mati bareng karo dapurmu. Wonten menapa kuwi? Aja etok-etok ora ngerti. Kowe golek kamulyan kena, golek kelungguhan kena, golek jabatan kena, ning aja ngidek-idek kancane. Perkarane Gandamana karo Suman. Iki mung perkarane Gandamana karo Suman. Dosane bojoku Nawangsi apa? Dosane Retna Wulan apa? Kowe dudu menungso iblis, kowe kewan tenan.
pejah kula sinuwun. Ingkang abdi pejah sinuwun. Iki sapa? Kula ingkang abdi pun suman. Wujudmu nek dadi kaya ngono. Kula mboten dosa mboten lepat dipun ajar kalian Gandamana sinuwun. Jimat sesembahan kula kula ndodho dumateng kalepatan kula ndodho dumateng dedosan pramila kula nyuwun pangapunten ingkang ageng sinuwun Prabu Pandhu. Gandamana dadi wong kuwi aja mung dadi wong bener nanging kudu dadi wong bener lan sing apik dhewe kuwi dadi wong sing wicaksana. Nadyan satriya kuwi yen perang pancen golek menang ning menang sing sejati kuwi yen bisa ngalahke karo hawa napsune dhewe. Ngastina iki negara hukum, negara sing duwe tatanan, ora kena ampyak awur-awur gugu karepe dhewe ngono kuwi. Dina iki prajaku bumiku Ngastina hawane panas, Ngastina kebak nista, Ngastina wis kebak dosa. Negara sing elek kaya ngene iki ora pantes dilungguhi wong sing suci kaya Gandamana. Gandamana kene iki Mekradina semobang bang haruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanikara sakeater wah ladalah adhiku Gandamana wis bali marang Pancala Radya
Nadyan to mripatku ora weruh ning aku bisa nyurasa marang lelakonmu ana ing Ngastina. Lan kowe aja pisan-pisan ya duwe rasa serik marang Prabu Pandhu Dewayana. Ora kok panjenengane iki ratu sing kejem tega mentala karo kowe iki ora. Ngastina biyen karo saiki wis beda yen biyen tentrem rahayu saiki bareng ana Suman. Anane mung wong pecicilan. Eman-eman darmamu yen campur karo wong reget kaya Arya Suman kuwi. Yata laruta godha guru kula yen tanamutusa sang Sri Gandamana gandeng jeneng sira wis bali marang negara Pancala mangka Sucitra iki Drupada iki yektine dudu wong Pancala aku mung putra mantu merga garwa mbakyumu Gandawati. Kowe dadi ratu ning Pancala ya Di, aku tak ngembani wae Gandamana. Mboten Koko Prabu. Nadyan kados pundi kemawon paduka tetep jumeneng Narendra. Lan kula tetep batin nindakaken menapa ing dados kekudanganipun guru kula nengki sinuwun Prabu Pandhu. Caramu mulyake Prabu Pandhu piye? Menawi mboten saged mulyakaken Prabu Pandhu kula kepengin mulyakaken putra-putranipun. Nggih kanthi kula mulyakaken putra-putra Ngastina mangke kangge srana. Kula males dumateng kebecikanipun sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Madining perang pamuksa tandinge guru kelawan murid nenggih Prabu Pandhu kaliyan Trembaka merga racune Harya Suman. Satemah pejah sampyuh Kyai Pulanggeni njajah dadane kala Trembaka ewadene Kyai Kala Nadah njajah dumateng wentise Prabu Pandhu dadi lan patine. Kang mangkono saya jembar nenggih Harya Suman ngenya ngigohake pakarti kinarya mulyakaken pulunanira nenggih para sata Kurawa. Ngawontenaken ontran-ontran ambangun bali sigala-gala. Kinarya palengganipun para Pandhawa yektine kuwi sandhi upaya bali tengah wengi sajroning para Pandhawa lena denaba ngubah babal dadi awu. Para Pandhawa lan ingkang ibu Dewi Kunti Papariman Wulandara mlebu ning alas Eka Cakra dadi wong alasan. Yekti iku dadi srana Sang Gandamana nggih nyumulyakaken Sang Guru sejati lantaran ngangkat dumateng kamulyanipun putra-putra Ngastina nenggih para Pandhawa kagelar sayembara perang. Sapa ingkang bisa ngasorake kridane Dyan Gandamana mengku sekaring kedaton Dewi Drupadi. Gandamana kowe ngaku digdaya ki nalika mbiyen saiki wis dadi wong tuwa kempong pira jambul wanen kenapa kok reka-reka ngedekni sayembara perang iki putra Ngastina calon ratu Ngastina Duryudana ya Kurupati kene ponakamu Drupadi Pancali tak boyongi tak muktekke ana praja Ngastina yen pancen jiwa prawira ayo kukupen Drupadi waton pinter nglangkai bangkine Gandamana lumantar sayembara njaluk radawa umurmu
sedaya swareng yuda sang prawira Pancala Yayi Gandamana kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kaka Prabu Drupada piye kabare Kurawa bisa ngalahake sira ora inggih pangestu paduka kula saged nyingkiraken para sata Kurawa sida kalah karo kowe inggih mongko wis pira ratu sing bisa undur-undurake nganti ripalungguhan iki durung ana tandha-tandha narendra utawa satriya sing bisa timbang bobote karo kowe yen nganti kedelarung-delarung ora ana menungsa sing ngalahne kridamu apa kelakon ponakamu kae Drupadi ciklu-ciklu jambul wanen kempong pirot ora diwengku karo kakung nyuwun pangapunten piye kula aturi pitados kalian adiling kodrat Koko Prabu adiling kodrat piye menawi sampun pinanggih judunipun lan dipun kodrataken kalian pengiran tartamtu badhe wonten sang anyar katon ingkang kuwawi ngasoraken kridanipun Gandamana sang anyar katon sapa tembung aja lelengwidan anyar katon sapa nyatane ora ana sing iso ngalahke kowe anyar katon karepmu piye kawula nuwun sewu amit pasang Kalimantabe tinebening tulak manu dumawing tawang tuwang sinuwun Prabu Pancala kula ingkang sowan bekti kula katur sinuwun ya ndak tampa iki ana brahmana nom-noman kowe pendhita sapa lan saka ngendi meninggih kula pendhita lelana saking wana Eka Cakra nami kula pun Brahmana Dwija Kangka sing dhuwur gedhe iki sapa aku Brahmana Wijasena sing bagus nganggo jubah kuning kuwi kula Brahmana Wijanarka banjur ana wigati apa teka ning Pendhapa Pancala nyuwun pangapunten yektosipun waleh-waleh menapa bot-botipun kepingin nuruti dumateng krenjeting manah kula badhe ngebun-bun injing anjejawah sonten nglamar sekaring kedaton Pancala Dewi Drupadi mugi wonten kepareng paduka sinuwun paring pangestu lan ugi mala kramakaken kula pun Wija Kangka kalian ingkang putra pun Dewi Drupadi sinuwun Wija Kangka, apa kowe iki ra ngilo karo githokmu? Kena ndarani gedhen piyak kurang cagak. Wong wuta ngitung lintang luku sinawat balang kayu tangeh kenane cepak lupute. Apa kowe ra nonton kahananmu ki piye? Kowe iki mung pendhita nom, pendhita alasan, parandira rabi karo ratu, pamane klakon rabi karo Drupadi, anakku arep kok jak urip cara piye? Kowe ngurusi awakmu dhewe wae ora iso ngurusi anake wong. Dipikir aja waton karep ngono kuwi. Lemah bengkah nyelo-nyelo. Pendhita ora urus. Wis kene iki jibek bludrek. Anakku randang entuk jodoh. Nanti ganggu wong alasan. Gandamana piye? Nuwun pangapunten. Ing ajeng kula lak sampun matur bilih sayembara ingkang kula gelar menika tinarbuka.
Tegesipun sinten kemawon menawi badhe mupu sayembara kula ladosi menapa mestinipun. Nanging ing menapa kok ripalungguhan samangke paduka malah ngiyas dumateng para brahmana muda kula wau. Brahmana menika yen pancen badhe mengku anak kula Drupadi badhe kula ladeni menapa mestinipun. Ning parandene malah paduka gusah kados kewan. Mongko pendhita menika cedhak kalian pangeran. Yen nganti nelongso dumateng Bathara kula kuwatos menawi ngantos Pancala mangke wonten bebendu menapa-menapa sinuwun. Aduh mati aku. Dalah Gandamana. Pun kakang ki mau kalimput aku kalimput. Apa tak tututane pendhita telu mau tak njaluk ngapura. Koko Prabu cekap jenak pinarak wonten kraton kemawon dene kula ingkang badhe nungka lampahipun Brahmana tiga kala wau. Aku jalukno ngapura ya, Di. Hei, ijo kanggo. Sarikane satriya linuwe kang mardi mring kautaman sakliyane Gandamana mesti wae sulap sakliyane Gandamana mesti wae pangkling marang kowe cah telu ning aku ora bakal kekilapan. Kowe tak sawang pasuryanmu memper kaya bapakmu Sinuwun Prabu Pandhu. Kowe Pandhawa, kowe Puntadewa, kowe Bratasena, ae Permadi. Sembah pangabekti kula kunjuk Paman Gandamana. Ya. Puntadewa wis ndak tampa. Kowe tak kandhani yo nggir, kenapa kok tak tungka tak oyak lakumu? Yektine pancen Gandamana ngedekake sayembara perang ki sing tak antu-antu, sing tak tunggu-tunggu ya mung para Pandhawa. Biyen wong tuamu gedhe, darmane gedhe, labuhe ling gembleng le minterke karo aku. Durung nganti aku males karo bebudene wong tuamu panjenengane kaslak seda nalika perang pamuksa. Aku ngedekake sayembara perang sapa wae sing bisa ngasorake kridane Gandamana kuwi ingkang mengku marang Dewi Drupadi. Wis wancine aku kepengin mulyake tedhak turune guruku ya kuwi kowe Pandhawa. Mula ripalungguhan iki ngangge cara sing prayoga. Cah telu salah siji etok-etok perang karo Gandamana aku mengko tak trima kalah, aku tak trima ngalah. Wengkunen Drupadi aja dadi wong alasan mukti ana Pancala kene ya Le. Kowe murite Bapak Pandhu. Iya. Apa ulangane Bapak Pandhu ki ngono kuwi? Ulangan bab apa? Apa memper lamun to anak-anakmu Pandhawa kok ajari ora jujur? Ing ngatasi satriya ratu liya-liyane kok tandingi kok ladeni apa mestine? Ya gene Pandhawa kok pijekake kaya wong jirih getih wedi mati.
cetha lamun to wong tuwa ngajari sing ora bener karo anak-anak. Ning iki kanggo srana mulyake para Pandhawa. Upama aku mulya yen carane kaya ngono ora bakal awet. Lah banjur karepmu piye? Tandingana ladenana apa mestine? Yen pancen ngono karepmu aku mung bakal manut joget lak kendangi sapa sing maju luwih dhisik. Aku maju udel-udel wadukmu. Ayo Bratasena yen pancen ngejak tenanan ketokno kaprawiranmu. Ayo sing bakoh Bratasena. Dene ora gondro sepira ngendel-ngendelke. Kakian gluduk orang udan. Rusak-rusakan bocah. Ora ngerti tata krama, ora ngerti tatanane wong perang. Kudune yen perang karo wong gerang kuwi ora kena ntracak sak ndure tenggak. Kowe wani ndupak pilingane Gandamana nganti aku tiba kalenggak. Ya Bratasena. Gandeng kowe mentala karo aku tur kowe ora kena diiman, aku ya tegel karo kowe. Gebrak ajiku Bandung Bandawa sembuh dadimu kowe. Bratasena budya kowe. Bocah ra kena diman, bocah ra kena ginawi becik. Entek-entekane ya tanpa daya kowe. Wah. Aku Patenana Paman Gandamana. Aku isin yen kok gawe wiran. Aku Patenana. Eman-eman tanganku tak regeti kanggo mateni kuwi sing tanpa guna. Wah. Babu Kunti, aku pamit mati Babu Kunti. Puntadewa kakangku, aku njaluk ngapura ora bisa ngrabekke kowe karo wong Pancala. Permati kembar ora tutup anggenku momong kowe le. Bapak Pandu, aku melu kowe Bapak. Rakap nengge Sang Gandamana dupi midhanget sambate Sang Bratasena ingkang nyebut kanggo swarga nengge Prabu Pandu Dewayana. Pantrawangi kokong Sang Gandamana saya kendho nggih nyemiting lan nidhak dhumateng Bratasena. Ucap krida nenggih panenggak Pandhawa Sang Aryasena. Suku roncal mancap bumi
asta anduwa dadanira Sang Gandamana anyarengi kuku Pancanaka modhot 2 kilan dawane nancep dada nembus jantung buta walikat rebah Sang Gandamana deleweran geti. Ayo kene kowe paman koyo pijer pamanku aku njaluk ngapura jeneng ndika kenging menapa paman Gandamana paman jeneng ndika kenging menapa paman Puntadewa Bratasena lawan Permadi kowe aja nangis yektine lelakon iki sing tak anti-anti anggenku kepengin mulyake kowe gelem ora gelem Gandamana bakal mati ning aku titip kadigdayan linuwih Aji Bandung Bandawasa ungkal bener blabak ngantol-antol ndak paringake marang Bratasena ewadine kalung robyong mustika rawis ndak wenehake marang kowe Puntadewa Aji Saipi angin tak pasrahake marang Permadi kang mangkono wis purna wis utuk sing dadi dharmaku nggih Pandhawa